Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, Cakep, mangan bliwah nang tengah sawah. cakep. Ibu-ibu kene gelange pada oke, tapi insyaallah ahli ibadah. Amin Allahumma amin. Kula bilane malih nggih Bu. Sing semangat jawabe tak dongakne rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi wa syukrillahi haqqa syukri. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama ingkang tansah kula hormati, wabil akhos dumateng panjenenganipun Abi Muhammad Hasan Al-Hafid saha Ibu Trisniatul Hasanah selaku pengasuh Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Darul Quran Asy-Syafa'ah ingkang tansah kula tenggo-tenggo barokah ilmunipun. Ingkang tansah kula hormati Bapak Haji Suryono lan Ibu Hajah Ramisah selaku penasehat Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Darul Quran Asy-Syafa'ah. Ingkang tansah kula hormati Bapak Sumardiono SPD selaku Kepala Raudhatul Tarbiyatil Quran. Ingkang tansah kula hormati sedaya para tokoh masyarakat sing dereng nikah, sing dereng disunat boten ngirangi raos hormat. Soho santri putra santri putri sing pinter ngaji, mugi-mugi dados Bu Nyai utawa Pak Yai. Amin Allahumma amin. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraram biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggihan melih, saged mangkampal ing menika majelis, saged bermuajah bil wujuh dalam keadaan sehat walafiat, boten wonten halangan setunggal prapa. Alhamdulillah. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita, yaiku Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang dapat memberikan syafaat kepada umat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fitini fitunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Hadirin ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah nggih dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged mangkempal malih ten mriki dalam rangka Maulid Nabi sinten Bu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir ten mriki diparingi sehat walafiat, diparingi panjang yuswa, diparingi rezeki ingkang kathah. Sing sakit-sakit mugi-mugi ndang ilang penyakite. Sing sehat-sehat mugi-mugi ndang sehat. Mugi-mugi sehat terus. Amin Allahumma amin. Bu, Pak, kula yakin di antara segini banyaknya yang hadir niku pasti wonten setunggal, kalih utawi tiga sing asline awake lara, boyoken, sirahe ngelu, asline awake adem panas, tapi sangkek pingine mangkat pengajian Maulid Nabi direwangi mangkat. Enten apa mboten? Enten. Nek awak niku nggih Bu, rasane lara kabeh. 10 dina blek ora dinggo nyambut gawe, rasane lara kabeh, sirahe cenat-cenut. Niku kudu hati-hati. Niku persis banget ciri-ciri penyakit wong ora duwe duit.
Gina apa mboten? Nggih. Niki kersane awake rada kepenak, mboten nemen-nemen anggene mumet. Monggo selawatan rumiyin nggih Pak Bu nggih. Nggih. Sapa ngerti mantun selawatan sareng niki mantun mirengni suara kula dados kepenak awake. Amin Allahumma amin. Niki namung sapa ngerti lho nggih. Soale nggih sing empun-empun mirengni suara kula niku awake tambah gak kepenak. Tapi insyaallah mboten lah nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Betapa rindu hatiku ingin dekat dengan kekasihku, datang ke kota Madinah, melepaskan dahaga jiwaku, mengunjungimu ya Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Rindu hatiku ingin dekat dengan kekasihku, datang ke kota Madinah, melepaskan dahaga jiwaku, mengunjungimu ya Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mugi-mugi barokah saking selawat niki sedaya temriki rezekine tambah kathah. Amin. Saged suan Mekah Madinah. Iso nggo tuku sawah. Sing gadah utang mugi-mugi bali sangka pengajian utangi lunas kabeh. Amin Allahumma amin. Niki kok pas bahas utang niki kok amin Ibu antar banter niki. Kula gadah dungane lho Bu, kersane utangi cepet lunas. Purun apa mboten? Purun. Sareng-sareng nggih sing khusyuk. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma dibayar. dibayar. Lah nggih to, cara cepet lunas nggih menika dibayar. Bu, Pak. Alhamdulillah nggih. Sakniki sampun mlebet bulan Mulut. Bulan Mulut niki bulan sing paling berkah. Sebabnya napa? Teng bulan Mulut niki menungso sing paling istimewa nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad lahir teng bulan Mulut. Napa malih teng bulan Mulut niki berarti tambah ngokehi maca sholawat. Tasik masak maca selawat, tasik macul maca sholawat. Mboten usah sing angel-angel kados sallallahu ala Muhammad. Tasik masak, tasik ngoret maca sholawat. Mboten napa-napa. Nek ibu-ibu seneng dinyanyekne ya saged. Semisal kali nyapu niku kali maca sholawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Mboten napa-napa ngoten niku. Lagune rampung omahe resik. Mboten napa-napa, sempenting nek selawatan niku ampun teng kamar mandi. Mboten napa-napa kalih nyapu, kalih ngepel. Ngoten niku bentuk cinta kalih Kanjeng Nabi.
Wong Kanjeng Nabi niku lho menungso sing paling istimewa, menungso sing tanpa celo. Sami ne menungso tapi benten. Kata syair, Muhammadun basyarun lakal basyari, bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammadun basyarun lakal basyari, bal huwa kal yakuti bainal hajari. Nabi Muhammad iku manungso, nanging ora kaya lumrahe manungso. Hale Kanjeng Nabi iku kaya inten, campur jenis suatu iku tetap inten. Muhammadun basyarun lakal basyari, bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammadun basyarun lakal basyari, bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungso, nanging ora kaya lumrahe manungso. Hale Kanjeng Nabi iku kaya inten, campur jenis suatu iku tetep inten. Dados ibaratnya niku Kanjeng Nabi kados suatu inten. Inten niku napa? Berlian. Kados suatu berlian. Lah, kita niki ibaratnya watu napa? Watu kerikil. Jadi kita kali Kanjeng Nabi niku ibaratnya itu sangat jauh sekali. Jaraknya sangat jauh. Hampir 15 abad. Kanjeng Nabi niku nggih nek diibaratni kados sumber mata air yang bening, sing ruwesik, sing jurnih. Sedangkan kita ibaratnya sungai-sungai kecil yang sudah sampai ke muara. Airnya keruh karena lumpur, butek karena sampah. Bahasa Inggrisnya apa? The butek. Bahkan mohon maaf, ada yang sekedar sungai kecil yang airnya sudah menjadi comberan, got, septic tank. Maka wajib hukumnya untuk kita sekerap mungkin kita untuk mendekat ke sumber mata air. Siapa sumber mata air wau? Kanjeng Nabi, untuk mendapatkan kebeningan, untuk mendapatkan kejernihan. Kalau tidak bisa, setidaknya kita mendekat ke sungai-sungai besar yang masih terjaga airnya. Siapa sungai-sungai besar tadi? Nggih menika para ulama, para kiai yang bisa membimbing kita untuk menuju tuntunan Kanjeng Nabi. Bu, Pak, kula nate mireng setunggal cerita. Purun diceritani napa mboten? Purun. Dados riyen niku ceritane ana wong lanang saka bangsa Arab. Namine Sumamah bin Itsal. Sinten? Sumamah bin Itsal. Tiang niku saking kabilah Al-Yamamah. Saking pundi? Kabilah Al-Yamamah. Nah, tiang niku sedang melakukan perjalanan. Ajeng teng pundi tiang niku? Enten sing ngertos napa mboten? Mboten. Tiang niku ajeng teng kota Madinah. Niate wong kuwi lho, elek. Napa? Elek. Senjata sedaya sampun disiapni. Perlengkapan sedaya sampun disediakni. Ajenge napa tiyang niku teng kota Madinah? Nggih menika ajeng bunuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan semangat yang meluap-luap, Sumamah wau dugi Madinah langsung goleki majelis Kanjeng Nabi. Durung sempat ketemu kali Kanjeng Nabi, Sumamah wau dihadang kali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Ditangleti kali Sayyidina Umar. Rika arep ngapa nang kene? Dudune sampai niku termasuk wong-wong musyrik. Dijawab kali Sumamah wau. Ya bener, nyong saka bangsa Arab. Dugi Madinah niate mung siji, ya ki arep mateni Muhammad. Lah, Sayyidina Umar ya kaget. Bisa-bisanya dia pun mboten nunggu apa-apa, langsung mak jebrak, langsung Sayyidina Umar yang gagah perkasa langsung melakukan perlawanan. Ternyata Sumamah wau dudu lawane Sayyidina Umar. Sedoyo senjatane Sumamah wau dirampas kali Sayyidina Umar. Monten ngoten dilapor nih, digiring teng masjid sing dianggini Kanjeng Nabi.
ditali teng tiange Kanjeng teng tiang masjid sing dianggini Kanjeng Nabi wau. Manten-manten dilapor nih teng Kanjeng Nabi. Manten dilapor nih Kanjeng Nabi langsung nekani Sumamah wau. Kali Kanjeng Nabi dipandangi wajah Sumamah wau. Manten-manten kali Kanjeng Nabi ditangleti. Kanjeng Nabi tanglet kali para sahabat. Ning kene enek sengwes ngeki wong iki maem. Nah, Kanjeng Nabi para sahabat didomblong ditangleti Kanjeng Nabi ngoten niku. Napa malih Sayyidina Umar. Wong Sayyidina Umar niku lho, sakjane pun siap sedia nek diken Kanjeng Nabi mateni Sumamah wau. Akhire napa? Sayyidina Umar wau nguwanane tanglet. Tanglet kali Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi, Pak aman napa sing panjenengan maksud Kanjeng Nabi? Tiang niki Sumamah niki wau lho, mriki senes ajeng mlebet Islam. Nanging Sumamah niki mriki niki ajeng bunuh panjenengan Kanjeng Nabi. Jawab Kanjeng Nabi napa? Kono jikokne susu neng omahku karo bukakno taline wong iki melas. Akhire Sayyidina Umar mangkat teng daleme Kanjeng Nabi karo keheranan. Monten di pundhutne susu wau Sumamah ken ngombe, dilepas taline wau. Selesai minum susu, Sumamah disanjangi kali Kanjeng Nabi. Ayo Sumamah ngucapo La ilaha illallah. Jawab Sumamah napa? Aku moh. Dibujuk malih kali Kanjeng Nabi dengan nada yang sopan, dengan wajah yang berseri-seri. Kanjeng Nabi sanjang. Ayo Sumamah ngucapo Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sumamah tetap teguh pendirian. Aku aku emoh ngucap kalimat kuwi. Para sahabat sing ngrungokne ge mau padha gregeten. Sumamah niku wau lho, tiyang sing boten ngertos untung. Malah kali Kanjeng Nabi niku dibebas nih Sumamah wau. Diken wangsul. Kimpun malah diken wangsul. Akhire Sumamah wau mangkat wangsul. Belum jauh mata memandang durung atuh saking masjid Kanjeng Nabi. Sumamah muter balik nekani Kanjeng Nabi. Sumamah sanjang kali Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan engkau Muhammad adalah utusan Allah. Para sahabat kali Kanjeng Nabi tersenyum mendengarnya. Manten-manten Kanjeng Nabi tanglet kali Sumamah wau. Ngopo sampean mau ngomong mau ngucap kalimat kuwi pas tak kongkon? Jawab Sumamah napa? Aku mau ngucap kalimat kuwi ketika aku durung bebas nodoh Kanjeng Nabi. Sebab kula khawatir nek kula ngucap kalimat kuwi akeh wong sing nganggep aku mlebet Islam mergo wedi kalih panjenengan do Kanjeng Nabi. Tapi monten panjenengan bebas nih kula mlebet Islam semata-mata ngarep ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus akhirnya Sumamah wau wangsul dalam keadaan mlebet Islam. Dan ketika Sumamah wau keluar dari kota Madinah, Sumamah wau berkata, ketika aku masuk kota Madinah, tiada yang paling kubenci kecuali Muhammad. Dan ketika aku keluar dari kota Madinah, tiada yang paling kucintai selain Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados saged disimpulne nggih Pak Bu nggih, saking cerita wau Kanjeng Nabi niku sifate sangat agung. Saking Kanjeng Nabi mengajarkan kita bahwa agama Islam itu agama tanpa paksaan. Dan saking Kanjeng Nabi mungkin kita bisa sedikit mencontoh akhlak mulia Kanjeng Nabi. Semisal nyontoh bijaksana nih, kok boten saged nyontoh sabare boten saged nyontoh sopane boten saged nyontoh romahe. Setidaknya mencontoh sedikit akhlak mulia Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya temriki saged nyontoh sifate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin.
Jal kula tangleti niki. Pak, cinta kali Kanjeng Nabi mboten? Cinta. Ibune, Bu, cinta kali Kanjeng Nabi mboten? Cinta banget napa cinta teman? Cinta banget. Mugi-mugi tambah iki mencintai Kanjeng Nabi lan dicintai Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Dan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaat Kanjeng Nabi ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Niki sederenge ditutup selawatan rumiyin nggih wujud mahabbah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Rahman bagi umat seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia. Bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita cahaya dari atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Wal anbiya wal mursalin al-ghurri khusman awwala. Al-ghurri khusman awwala. الغري ختما أولا. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Rahman bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia. Yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita cahaya dari atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Wal anbiya wal mursalin al-ghurri khusman awwala. الغري ختما أولا. الغري ختما أولا. Sallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل عليه. Niki wau ceramah Maulid Nabi sing saged kula sampaiaken menawi kathah kelepatan kula nyuwun agung pangapunten nggih Pak Bu nggih. Sederenge salam kula anten batun rumiyin. Mangke dijawab cakap nggih. Godhong salam kembange cengkeh. Cakep. Anak bocah dolanan sepeda. Cakep. Sing semangat jawab salam tak dongakne duwite oke. Bisa nggo nang Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Kula akhiri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi